Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allama al-Qur'an. Dikai bojo kok galak, alhamdulillah. Nikmatilah kegalakannya. Betul. Wong kok ndek bojo galak, omah aman. Aja nek kok anu mendreng-mendreng kuwi angger nagih. Ngapa, Mas? Ngapunten, Dik, mboten sida. Pitik sopo bandem. Sekian, mau ngulati aku terus sekian. Masuk. Wah, disuku ndek bojo kok elek-elek ngene iki. Aduh. Lho nek kula ngomong cantik-cantik kan malah fitnah. Mas, tolong syutingin iki Mas, iki lho Mas. Syutingin iki Mas, kira-kira patut ora iki Mas? Halo. Mboten niki namung guyon mawon, nggih. Jenengan memang cantik Ibu, jenengan memang cantik Ibu. Tapi 20 tahun yang lalu. Jatuh kok. Nikmatilah keelekannya. Alhamdulillah. De bojo kok elek, kelebihannya apa? Aman. Sing arep ndemeni sapa? Modele kaya ngene. Gendruwe kiri-kiri kok. Masuk. Jadi gendruwone malah wedi karo jenengan. Oh. Masuk nggih. Wis disyukuri. Wong elek ki malah doyan gawean biasane di. Betul. Tontonan ana rewangan sing sregep kadang wonge sing ayu napa sing elek? Oh, tak tontone kaya ngapa sing ayu ngadeg. Gayamu ayu-ayu. Kateng jembleh ngono kok. Lho ngapunten lho Bu. Kira mboten? Sing gelem adang olah-olah kora-kora ki lak ya wong sing elek-elek kuwi. Angger ayu. Dewa ing rajang mbak, sorry tanganku nanti kotor. Betul? Lah, mula bahagialah punya bojo elek. Disyukuri Mas. Nek rewang merantasi sekesuk utuh tekan sore ra mulih-mulih. Sing lanang nganti kalir ngadang-ngadang ra digagas. Betul. Gawean satset dasdes sacet. Kene mboten? Gawean apa-apa ditandangi dhewe. Apa-apa goki mulih brambang bawang. Iya turan uyah e go mulih. Oh, manggone wonge rada mburi iki wonge. Wonge manggone rada mburi wonge, Sen. Aja mbok ulatke, Sen. Lho lah wonge kae lah. Halo. Masuk nggih. Nggih. Wis dibales to, Pak? Dibales ora kroso. Oke. Dong ora iki. Dong ora. Disyukuri alhamdulillah.